Persiapan bolo. Persiapan. Misi menyelamatkan Mbak Nila yang tenggelam. Persiapan, persiapan. Tahi biasa. Aduh, jangan lupa. Iwak ora bolo, iwak bolo. Alalalala. Iwak keputihan bolo, bolo bolo. Bolo iwak bolo iki bolo iwak kok samene-mene bolo aduh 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 iki lho bolo wah nek iki lho bolo la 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 aduh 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 iwak anu bolo iwak bolo iki bolo iwak bolo iki kari bolo. Iya, orang-orang nyambut orang-orang iwak ini. Model piye iki bolo? Kan
kena kupingnya bolong. Ora nyambi dere. Lan detet ana wae. Lho miring-miring malah. Iki lho. Iki lho. Yo wes, kok sore. Iki. Iki piye bola iki? Iki piye bola? Tanda sapura bola iki? Iwak iki. Iwak pireng bola iki bola. Iwak dakocan bola. Ala la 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 la. Wala la la. Iwak bola. Sapa sing gelem bola? Minat Japri bola. Monggo. Kakak hitam bolo. Harga bersahabat bolo. Karo bolo dewe gratis. Iki bolo, iwak bolo. Iwak bolo, iwak bolo. Balik nih. Balik nih, orang ngajar. Ambles kok mereka itu hasil bolo sementara bolo sapu-sapu lah ini gua tau apa bolo iya halus bolo halus bolo iwak bolo iwak bolo iwak iwak tok bolo iwak acon-acon bolo lo di mana ngangkat lo disini.